Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafahu wa atamahu wa karramahu liman hajjahu awi tamarahu tashrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun akhinal kiram Rama Kyai Haji Son Haji ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Hanifuddin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Rizki Haas ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kedeleng Wonolela ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira tim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wonosobo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Wonosobo atau yang mewakili, Bapak Kapolsek Bapak Dan Ramil atau yang mewakili saking forum komunikasi pimpinan Kecamatan Wonosobo ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengembating proco, para punggawa-punggawaning proco, aparatur pemerintah Desa Wonolela. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suprayitno selaku Kepala Desa Wonolela, saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Wonolela, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Eko Hari Prasetyo dan seluruh keluarga besar masyarakat Dukuh Kedeleng, saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia yang semangat dan kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambah ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi putra putri soleh solehah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Doton Ulama Ranting Wonolela, napatenipun pimpinan Muhammadiyah Ranting Wonolela. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, boten supe dumateng keluarga besar Aisyah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser Karang Taruna. Wabil akhos dumateng pemuda-pemudi Dukuh Kedeleng, ugi saya minta tepuk tangan dulu buat pemuda-pemudinya luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia pemuda tansah semangat karena kelambi seragamnya anyar-anyar.
Mudah-mudahan sedaya rencang panitia pemuda tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dados pemuda ingkang miguna mugi ngagem salan bangsa Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya para donatur dipun paringi sehat panjang umur, pun paringi rezeki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng adeg muga-muga imane sing jejeg, sing sami lenggah gliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Mboten sepeda mateng keluarga besar Qosidah wonten Petruk napa gareng nih? Oh Petruk njel alhamdulillah. Gene matos maisyah niki Masya Allah ganti seni dan kreatif, mudah-mudahan Qosidahipun Mas Petruk nggih rezekine sing barokah, tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat dan nikmat sempat. Mula niku sae-saene rejeki adalah badan sehat. Alhamdulillah. Bukti nyoto. TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane regi 14 juta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Tumbase lauke dahare sate ning untune sakit. Nikmat napa mboten? Sae-saene rejeki adalah badan sehat. Pramila warga Dukuh Kedeleng ngontenaken peringatan Maulid Nabi lantaran iman takwa dumateng Allah ingkang Maha Kuwasa, ngamontenaken pengosan dinten menika ngumpulaken sanak sederek, ngumpulaken keluarga, ngumpulaken tangga, ngumpulaken warga. Sampai ngontenaken pengajian niki nunggu mumpuni mandan dangu ditenggo-tenggo. Mula dipasangaken panggung, dipasangaken tenda, masang layur, masang bendera, sampai nyetol sound system ben suarane kepenak dirungokno. Karena nanggap mumpuni sembelihaken ayam goreng tempe ombo-ombo. Iki tak pikir-pikir kabeh danane entek piro. Wakeh, mboten hitungan. Panitia Kedeleng bukan lagi foya-foya, bukan lagi hura-hura, tapi panitia warga Kedeleng wau ngendikan belajar kepingin dadi wong apik, belajar dadi wong sae, wong apik niku dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah, wong apik nggih dudu wong sugih. Wong apik mungguh Al-Qur'an niku alladzina yunfiquna fis-sarra iwad dharra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi. Susah seneng tetep dadi wong sing sedekah, sempit lapang kon tetep dadi wong sing berinfak. Bukti nyata pengaosan niki sedaya nderek urunan. Sampai-sampai kula mundhut hadis saking Kanjeng Nabi, dinuna dinul a'jais, agama kita agama sederhana, tapi nek masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Nyatane warga Kedeleng niki pengajian mangkat Rabiul Awal maca sholawat, ora lali sedekah, ora lali zakat, haji umroh wis duwe niat, alhamdulillah sembayang ya ora kelalen salat. Sampai-sampai warga masyarakat mriki ana dangdutan yo mangkat, ana ebek kuda lumping yo nonton. Niki sing diwastani dinuna dinul a'jais, agama kita agama sederhana. Tapi nek kon masalah ibadah karo Gusti Allah istimewa. Nyatane niki duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis. Nggih ikhlas.
Ora diundang mangkat ngaji yo mangkat dhewe, ora keduman snack yo jajan dhewe, ora keduman panggonan yo jagong dhewe, engko ngantuk yo gampang ndelosor dhewe, sing atine panas yo ditanggung dhewe. Pinter-pinter jenengan. Dinuna dinul ajais, agama kita agama sederhana, tapi masalah ibadah karo Gusti Allah niku istimewa. Kunurunan ya urunan. Wingi 17 Agustusan genderek perlombaan, dari lomba balap karung sampai lomba balap sarung, lomba panjat pinang sampai lomba tarik tambang, lomba mangan kerupuk sampai lomba bantal kapuk, sampai lomba balap kelereng, sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat Indonesia mensyukuri nikmat kemerdekaan pakai iuran bersama, tapi ada pejabat menikmati kemerdekaan pakai anggaran negara. Ngapunten Pak Camat, Forkompinjam, Pak Lurah ingkang pundi piyantunipun? Masya Allah. Engkang ngagem kok kepethak. Masya Allah. Meriksani Pak Lurah raose adem. Karena Pak Lurah alhamdulillah wajahnya cerah. Sudah berapa periode Pak Lurah? Nambah setunggal, Masya Allah. Ngapunten, saking ompongnya wajahnya Pak Lurah, setunggal periode kayaknya belum balik modal. Ya Allah, kanthi sabar nggih Pak Lurah. Mugi-mugi berkah kepemimpinanipun, manfaat maslahat kangge masyarakat, Allahumma. Mila warga masyarakat Indonesia sakjane piyayine manut-manut, wargane nggih nurut-nurut. Bukti nyata kita gede syukure dengan cara hari ini walaupun Indonesia 80 tahun meriksani berita kok tesi carut marut. Nyatane warga Kedeleng niki warga gede syukure. Karena kita nderek Kanjeng Nabi, malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, mengko Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin, diamini. Terlambat. Wis gede tuwa dadak diperintah kon amin barangan. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing iso mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gede, Allahumma. Kita niki gede syukure walaupun meriksani berita sakniki diwastani zaman kala bendu ana lindu sedina ping 7. Nek mboten kabar korupsi ya kabar pajak naik. Nek mboten masalah pajak naik ya kabare masalah pembunuhan. Nek ora pembunuhan pelecehan, nek ora pelecehan mutilasi, niki sing diwastani ana lindu sedina ping 7. Jamane jaman kala bendu. Ning kula jenengan rawuh teng mriki diajak warga Kedeleng kan gede syukure. Gede syukure amargi jaman sakniki kan ora kaya jaman Mbah Kakung cilik. Jaman Mbah Putri cilik, jaman paceklik, mergi dalan esi padha cebrik. Durung ana lampu listrik, diane sentir cilik ceplik terik-terik. Hiburane namung surat jangkrik karo kicik. Bajone karunggone tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik. Mangane ares gedang butin gaplek anggar keseretan mendelik-mendelik. Loh, sakniki kita kun gede syukure nyatane hari ini modern lewian 17 Agustusan kula mlebet teng Kedeleng, aku weruh ana wit pring wohe plastik. Ya walaupun pajak naik, gaji DPR naik, tunjangan DPR naik, harga sembako naik, harga listrik naik, akhirnya tensine naik, asam lambunge naik, sing melorot muka toko lore bapake. Tepuk tangan ora popo. Ning hari ini diajak kita mensyukuri nikmat sing cilik rumiyin. Ben mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gede, Allahumma. Mula panitia Kedeleng teng bulan Rabiul Awal ngajak masyarakat untuk meneladani niru akhlakipun Kanjeng Nabi. Kula pundhut saking kitab namanya Kitab Al-Burdah.
Tenggene kitab Al-Burdah dipun jelasaken faqon nabiyina fi kholqin wa fi khuluqin. Ternyata Kanjeng Nabi adalah makhluk ciptaane Gusti Allah tapi versi paling sempurna. Disebut fi kholqin wa fi khuluqin. Paling sempurna bentuk rupanipun wa fi kholoqin wa fi khuluqin geniku wong sing paling sempurna bentuke yo sempurna akhlake. Mula sampai teng kitab Al-Burdah niku dijelasaken kalau akhlake Kanjeng Nabi perumpamaannya adalah banyu ana ing segara, maka ternyata akhlak nabi-nabi lintune niku namung secawukane banyu tenggene tangan. Lah banyu secawukan teng tangan kok dibandingaken kali banyu seluas segara. Tidak ada 0,1 tapi 0,01%-nya. Bahkan ngilmune Kanjeng Nabi digambaraken kaya dene terese banyu udan saka langit ingkang mandhap teng bumi. Sedangkan akhlak nabi-nabi lintune adalah namung sak tetese banyu udan sing deres niku wau. Jadi ternyata jare kitab Al-Burdah tidak ada nabi lintune ingkang mendekati datang sipate Kanjeng Nabi. Jangankan mendekati 11-12 kali Kanjeng Nabi boten wonten. Mula kenapa senajan Kanjeng Nabi dibandingaken nabi-nabi lintune kaya dene secawukane banyu teng tangan lan banyu ning segara, tapi Kanjeng Nabi punya sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere Kanjeng Nabi bleger menungso. Jasate Kanjeng Nabi jasad menungso. Ketika kepanasan otomatis kepingin berteduh. Ketika kehujanan Kanjeng Nabi otomatis kepingin payungan. Ketika Kanjeng Nabi bersedih tetap ngerebelakan eluh. Bahkan ketika Kanjeng Nabi kraos kepingin dahar, Kanjeng Nabi nggih dahar kados kula jenengan. Walaupun Kanjeng Nabi kagungan sifat basyariah, blegere Kanjeng Nabi bleger menungso ning boten saged dipadake kali kula jenengan menungso biasa, mboten saged dipadakaken kali kula jenengan pengenyongan. Mriki wonten bahasa nyong napa mboten? Oh wonten. Kula aku teng mriki ya nyong. Ya Allah. Berarti kula kali warga Kedeleng niku masih satu spesies. Nganggene nyong. Senajan Kanjeng Nabi maksum bersih dari dosa, Kanjeng Nabi punya titel namanya Mahfud, tidak mungkin berbuat dosa. Kanjeng Nabi menungso kados kula jenengan. Ning senajan menungso kados kula jenengan ora bisa dipadake kali kula jenengan. Contoh kecil, Kanjeng Nabi dipun riwayataken pernah setelah wudu mencium keningnya Sayyidah Aisyah, mboten wudu malih langsung melaksanakan sholat jamaah teng masjid. Tapi ngapunten ingkang kathah, kula wau mangke niki pun matur, saking keterangan kitab Burdah, kitab-kitab lintune, mboten pareng Kanjeng Nabi niku dipadake, bukan mboten pareng, ora pantes barang nih dipadake karo kula jenengan. Mula kenapa kita Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini ada 4 madhab. Saya ambil salah satu madhab ingkang kangge membandingkan antara kita menungso biasa karo Kanjeng Nabi. Salah satunya Imam Syafi'i punya prinsip suami istri setelah wudhu kok senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu tetap membatalkan wudhu. Kenapa? Karena Imam Syafi'i punya prinsip pertama, suami istri niku adalah hubungannya ajnabiyah. Napa niku ajnabiyah? Wong liya. Mulane bisa dan halal dinikah karena wong liya. Justru setelah nikah niku boten saged diwastani mahram. Nek mahram niku kan malah wonten hubungan darah, malah boten pareng dinikah. Setelah nikah sah menurut agama niku halal untuk ngapunten digauli secara dohir dan batin. Tapi Imam Syafi'i punya prinsip suami istri setelah nikah senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu. Soale Imam Syafi'i ngendikan jerone ati sapa sing ngerti.
Contoh, panjenenganipun Lurah Wonolelo Bapak Suprayitno dipun timbali Pak Yitno napa Pak Supra? Malah kaya sepeda motor Pak Lurah Supra. Maafkan kula nggih Pak Lurah ya Allah, kok niki cah nom saru nyuwun pangapunten. Ampun tersinggung nggih Pak Lurah nggih. Kula panci seneng guyonan, mbok bilih wonten guyonane ya guyon kanggo ibadah Allahumma. Pak Lurah Yitno. Oh, Suprayitno. Oh, Prayit. Mboten Supra. Mboten Yitno. Prayit. Pak Lurah Prayit saking banggane ing atase namung sak pedukuhan kedeleng kok mampu nanggap mumpuni. Akhirnya Pak Lurah Prayit ngendikan kali panitia, Pak Panitia kula nyuwun izin kali jenengan, saking banggane niki warga kedeleng mampu nanggap mumpuni, aku arep salaman karo mumpuni uli apa ora. Pak Panitia ngendikan, pareng-pareng mawon Pak, wong mumpuni niku ya ora mung duweke bojone, mumpuni ya duweke masyarakat. Ya boleh-boleh saja ning pamit rumiyin kali komandan pletone jenengan. Nggih niku pamit kali ketua tim penggerak PKK Bulurah. Marengke napa mboten salaman kali mumpuni? Oh ya, lali aku duwe bojo. Nek wis weruh mumpuni kelalen bojo pancen. Tak pamit sik karo garwane aku, Pak Lurah ngendikan kali Bu Lurah. Ayang Mbep. Niki saking banggane lho, wargane kula niku mandiri. Ing atase mung sak pedukuhan kedeleng kok mampu nanggap mumpuni. Aku tak salaman karo mumpuni pareng napa mboten? Bu Lurah mangsuli, ya pareng-pareng mawon, Pak. Asal sepisan, mumpuni ditangleti kersa salaman napa mboten kali jenengan. Kaping kalih, kula marengke, Pak. Nanging kula titip pesen, mangke lek salaman karo mumpuni jangan pakai nafsu. Pak Lurah jawab, siap, lanjutkan Komandan Peleton. Ternyata Pak Lurah saderenge salaman ya pamit kali kula mumpuni. Mumpuni, niki wau kula pun pamit kali bojone kula, kali panitia. Kula saking banggane kepingin salaman kali jenengan. Niki pareng napa mboten? Pareng Pak Lurah. Wong batal wudu niku mboten dosa. Gampang wudu meneh. Tapi sesuai dengan anjuran komandan pletone panjenengan, jangan pakai nafsu. Yo heeh. Ning bareng Pak Lurah saweg salamang kali mumpuni jebule Pak Lurah mandan krasa gremet-gremet. Ternyata Pak Lurah nganggo setrum rada dhuwur. Lek salaman nganti krasa griming-griming. Malah sing protes Bu Lurah. Pak, lho kok Bapak lek salaman karo mumpuni kok grogi? Berarti Bapak lek salaman karo nafsu ya? Ora-ora. Pak Lurah lesane ngendikan ora. Tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Nah, dari konsep sinilah bahwa kita niki menungso yang walaupun Kanjeng Nabi juga basyariah blegere-bleger menungso ning mboten saged dipadake kita niki kali Kanjeng Nabi. Mula tenggene qasidah lam yahtalim qatung ta hamud lakon abada, artinya Kanjeng Nabi niku mboten pernah sare. Walaupun kelopak matanya tertutup, nanging Kanjeng Nabi semasa zaman yuswane gesang wonten ngalam donya mboten nate sare, manaih niku selalu jumeneng. Bahkan dipun riwayataken tesi tenggene syair qasidah lam yahtalim qatuto, gegremetan laler-laler niku mboten sami kersa menclok tenggene jasadipun Kanjeng Nabi ingkang luhur. Sampai-sampai menawi piyayi kok kepanggih kali Kanjeng Nabi meriksani belakang punggungnya Kanjeng Nabi ning rasane kaya adep-adepan kali Kanjeng Nabi. Kok cerita ngono tok kula merinding kula. Sebegitu sempurnanya Kanjeng Nabi dipun ciptakaken kali Gusti Allah, karena Kanjeng Nabi adalah makhluk ingkang dicipta kali Gusti Allah dalam keadaan versi paling sempurna. Ning walaupun kagungan sifat basyariah
mboten saged dipadhake kali kula jenengan. Jangankan kali kula jenengan, dengan nabi-nabi lintune mawon. Ketika Kanjeng Nabi akhlake dipun gambaraken derese banyu udan sing mudhun saka langit teng bumi, nabi-nabi lintune namung sak tetese banyune udan. Ngilmune Kanjeng Nabi luasnya sak goro sak lautan, dan nabi-nabi lintune namung sak cawukane banyu ana ing tangan. Mula Kanjeng Nabi kekasihipun Gusti Allah, pemimpin paling utama dunia akhirat, dipun suwuni syafaat sampai selembutnya ngilmune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mau dahar ndonga rumiyin niki ngilmu sing boten dipun kagungi oleh nabi-nabi lintune. Bahkan ketika Kanjeng Nabi yang walaupun punya titel kekasihnya Allah badhe dahar ndonga Allahumma barik lana fima rozak tanah waqina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak waqina. Pinter anak-anak. Bapak-bapak sing ngajeng dewek karo mijeti driji batin. Mumpuni. Tak pilalai tak belan-belane ora mangkat mari ngalas. Acara dalam rangka macul tak pending. Saking kepingin aku ngaji karo Mumpuni. Lah bareng ngaji karo Mumpuni kok mung diwarai donga madang jajal. Maaf Pak, hari ini kita sudah tua, mireng donga mangan kelihatan sepele. Saking sepelene donga mangan, kita wis gede tua arep mangan kelalen orang donga rumin. Nggih mboten? Ngaku mawon. Jenengan saking pasuryane ketara. Dah langsung belang-beleng mawon. Apa meli tukang macul bablasan. Wis gede tua arep mangan lali orang donga rumin, padahal Kanjeng Nabi mau makan berdoa Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami. Niki kalau ditinjau dari ilmune santri teng pesantren, Allahumma barik lana niku ternyata ngangge ilmu nahwu bab domir pakainya mutakalim ma'al ghair. Allahumma barik lana, berkailah kami. Kami niku mboten wong siji, Pak. Kami niku wong akeh. Lah padahal konsepe wong mangan, contoh niki, kula dipun paringi jatah wedang kali panitia. Berarti kan niki wedang jatahe nyong. Nyong apa aku? Niki wedang jatahe nyong. Berarti kan sing nginum wedang nyong. Sing menikmati nyong. Sing uli manfaat nyong, sing menikmati kesegaran nyong. Harusnya doa mau makan, doa mau minum gak Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li, barik nyong. Ya ora nono dong Allahumma barik nyong, ya ora nono. Nang arep dhewe banter salah. Harusnya teng ilmu nahwu kalau untuk nyong wong sing menikmati nyong harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li, ya Allah berkailah nyong. Allahumma barik nyong. Harusnya pakai mutakalim wahdah. Allahumma barik li, berkailah nyong wong sing nyong, cata-catai nyong. Tapi kenapa entah sendiri entah berjamaah tiap doa mau makan munine Allahumma barik lana, berkailah kami. Ternyata Kanjeng Nabi saweg maringi pirsa karo umate, hanya untuk minum seteguk air kita pakai jasanya banyak orang. Berarti niki wedang kan onten pabrike. Nek onten pabrike ada buruhnya. Kalau ada buruh pekerjanya berarti kan ada yang mengedolkan. Jadi mengedolkan kan gara-gara Allahumma barik nyong gue. Jadi ana mengedolkan bareng. Ada yang mendistribusikan ono salese.
nek ana salese ana bakule, nek ana bakule ana warunge, nek ana warunge ana sing tuku, nek ana sing tuku nanti disandingno tenggene mejane mumpuni. Hanya untuk minum seteguk air kita pakai jasanya banyak orang. Berarti nek ndonga Allahumma barik lana berkailah kami, maksude ya Allah berkailah pabrike. Ya Allah berkailah bakule, berkailah pekerjanya, berkailah sing tuku nglontorke duite sampai tekan telake nyong. Ya kadar telak-telaku dhewek iki. Mu ngarep nelesi telake nyong. Kita pakai jasanya banyak orang niku nembe ngunjuk seteguk air. Belum lagi untuk mengenyangkan perut. Kita makan sesuap nasi. Nembah malih teng Cilacap, burung diarani madang nek burung mangan sega. Sami karo pada bae karo kene. Ya Allah, ketemu sedulure dewek nang kene ya Allah. Burung diarani madang nek burung mangan sega. Nyatane warga Kedeleng mangan muntul entek papat. Ayo jare pada karo nyong, pada muntule apa ora? Ah beda, berarti ora spesies karo kula jenengan. Di Cilacap, Pak Lurah, saya hari ini mengucapkan banyak terima kasih dan Pak insya Allah Bapak Ibu ya koyoke ora salah milih kepala desa. Jenengan niki kagungan kepala desa yang ahli meniteni dan menengeri. Beliau wawa untuk ngendikan alhamdulillah warga Kedeleng saged nimbali Mbak Mumpuni yang asli dari Cilacap tapi hari ini adalah warga Temanggung. Ora nono wong sedetail itu lurah Kedeleng tok. Tepuk tangan disit kok. Matur nuwun Pak Lurah telah meniteni dan menengeri saya. Kalau di Cilacap singkong niku nyebute budin. Mriki napa? Iyalah pada baik. Oke, wis pada ke singkong kowe budin. Talas cara Cilacap Banten. Cara kene? Talas. Ah beda wis. Cilacap talas nyebute Banten. Ubi Cilembu sing warnane kuning ungu nika nek cara Cilacap nyebute muntul. Mriki? Tela. Tela. Tela napa tela? Oh tela. Nek tela niku sing nggih ndamel timus. Nggih, budin sing nggih gawe gethuk. Berarti kan jenengan kudune gawe lagu dhewe, Pak. Nek lagu asli kan gethuk asale saka tela. Lah tela nang kene nggo gawe timus. Gawe lagu dhewe gethuk asale saka budin. Nah, pinter jenengan. Warga Kedeleng ndahar budin entek papat, ngakune urung madang. Mangan tela entek pitu, ngakune urung madang. Soale madang niku mangan sega. Kita makan sesuap nasi Pak, pakai banyak jasanya orang loh. Berarti nasi niku kan ana sing nandur pari, ana sing nandur, ana sing lemeni, ana sing ngeleni banyu, ana sing nampingi galengan, ana sing daud, ana sing matun, ana sing derep gebyok, ana sing nutu, ana sing napeni, ana sing mesusi, ana sing liwet. Nanti tekan dadi sepiring nasi hanya untuk mengenyangkan perut. Kita pakai jasanya banyak orang. Mulane Kanjeng Nabi niku, lo cerita merinding-merinding Pak. Kanjeng Nabi niku masya Allah ngilmune lembut banget Pak. Mau ngarep dahar walaupun duit-duit kita singgih tumbas, tapi arep mangan donga Allahumma barik lana berkailah kami. Artinya semua yang berjasa untuk mengenyangkan perut kita didongakna uli berkah. Maka ora usah muluk-muluk dadi apa? Dadi wong Islam tok wis bangga banget jenengan Pak. Bisa sujud nglakoni salat derek Kanjeng Nabi wis bangga banget rasane. Mula kenapa hari ini maaf ada Muhammadiyah pun derek pengajian muludan. Tepuk tangan di saudara Papa. Kula jujur kemawon paling seneng ya ditimbali kali keluarga Muhammadiyah. Kalau orang Muhammadiyah nimbali kula mesti on time.
jadwalnya tepat. Mulane kula dugi mriki gasik, Pak. Jam 09:15. Tepuk tangan dhisik ora apa-apa. Pas kula lewat pengkolan mriko, Pak Lurah, pengkolan ngendi ke sing ana Tugu Wono. Sula leres niku pengkolan niku. Kula batin tengok kanan, tengok kiri dening sepi temen. Kula batin apa nyong kegasiken apa ya? Lo mikir ngaten niku lho Pak Lurah. Lah jebule bareng kula dugi mriki, kula luwih kaget malih dening krental-krentil sing mangkat namung wong siji. Wong loro anak kula sumerep ana ibu-ibu kali mbeta putra setunggal. Aku batin ki jangan-jangan aku kegasiken durung ana jamaah. Kula batin ngaten Pak, lampun suudzon rumin ning bareng dugi mriki jebule empun nata rapi. Berarti nikilah keluarga besar Wono Lelo, khususipun nonton kedeleng panitia semangatnya luar biasa kangge ngaji. Tepuk tangan sepindah malih top markotop. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine bantar ketara utange akeh. Ya muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Jadi kita nggak usah muluk-muluk kepingin dados nopo dan harus bagaimana. Wong kita sakit sujud nglakoni sholat nderek Kanjeng Nabi adalah satu kebanggaan yang luar biasa. Mergo napa? Ngilmune Kanjeng Nabi begitu luar biasa. Kekasih Gusti Allah ingkang titelnya maksum ning punya sikap andap asor rendah hatinya luar biasa. Maka dengan pengajian hari bareng kula meniteni dan menengeri niki sing rawuh. Wau ngendikane panitia sekitar 7.250 Jadi panitia sudah menyiapkan snack niku ya ewon-ewonan jumlahe. Tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas. Dados onten sing jumeneng, onten sing boten keduman snack. Keduman snack boten? Ya Allah, ora keduman snack. Mulane melu urunan. Sing ora ketuman senek tetap rezekine kanthi barokah. Dicek suara dulu yang di atas bukit sana. Assalamualaikum. Masya Allah. Yang belakang sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Yang di kejauhan harus sering-sering dicek kodam. Soalnya kalau nggak dicek kodam ngantuk biasanya ora konangan. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene ndobleh. Gedang kluthuk dipangan nuler, wong ngantuk mangap karo ngiler. Lha iki paham jenengan. Ngisor saka listrik. Assalamualaikum. Masya Allah. Saya mau tanya niku, tiang listrik tiang pundi? Tiang mriki, ya Allah pantesan pun kawit wingi teng mriku. Matur mbah nuwun lan kula makili panitia warga Kedeleng nyuwun pangapunten ingkang kathah panjenengan boten kebagian panggenan kanthi sekeca karena memang panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh melebihi kapasitas dados jumeneng ngadeg ikhlas. Ya Allah, sing sami kepanasan kena srengenge, sampai deleweran keringete, sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Sedherek lanjut kosidanya ya juga perlu disawer. Niki kosidanya soalnya pun ngarep-arep kawit wau. Napa malih sing kucirin jelantir maring dhuwur ya Allah. Niki sekedar nggih tumbas es mangke. Sami-sami nggih alhamdulillah. Niki konsepnya napa kok kosidana petruke barang niki? Oh merga Wonosobo nggih wonten duren petruk barang. Wonten. Oh wonten alhamdulillah. Panggenane duren nggih Pak Lurah. Mudah-mudahan durene nggih tambah subur, kersane masyarakatnya tambah makmur. Amin. Kula nggih alhamdulillah gadah sekitar yana 10 wit duren teng Wonosobo, ning ora tidokan ning ngendi tanahe. Karena kula niki Cilacap caket kali sama Gede Banyumas, di mana sama Gede Banyumas juga komoditasnya adalah duren, tapi duren kami niku duren bawor. Duren petruk yang memang durennya duren montong, sampai sing duwe ya sering montong-montong Pak. Amargi ngene iku wau kathah sing kecalan duren, tapi alhamdulillah berkah tanah kita Wonosobo subur, mudah-mudahan dunia akhirat makmur Allahumma. Amin. Yang kedua sound sistemnya niki luar biasa.
Sound system niki nggih tumbas udut tok niki ya Mas. Ya. Sound systemnya monggo ditampi niki ora ketang sekedik nggodok udut niki. Apik banget loh niki sound systemnya Mas. Yang terpenting mboten ngangge echo nek kula niku setelane wireless e. Ngapunten ingkang kathah. Matur nuwun niki sound systemnya namanya audionya napa? ADS Audio Sound System nggih tumbas rokok nggih. Pinter lek matur langsung disak mawon. Malah matur ora serepot-repot tapi disak. ADS Audio Sound System ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Matur nuwun ADS muga-muga sound systemnya tambah laris. Rezekine berkah barokah. Amin. Jenengan rasa ngarep-arep. Amin. Wong aku ning kene diamplopi apa ora durung ngerti nyong. Niate mbungake sing padha nggolet Maisa muga-muga rezekine barokah sumrambat dumateng kita para jamaah Allahumma amin. Hari ini pengajian dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Salah satu dari sifat Kanjeng Nabi adalah tawadu. Walaupun kekasih Gusti Allah ning kagungan sifat andap asor. Kenapa kok mawi kudu duwe sifat rendah hati? Tenggene kitab Riyadhus Shalihin. Anu niki ngajine sampai jam pinten nggih? Sampai jam pinten? Mboten salah niku. Jam 2 sore. Ya Allah. Mingga setengah 10 mudune jam 2 sore berarti ngajine 3 jam setengah. Kuwi jenenge gragas. Ya kok mosok ceramah 3 jam setengah. Berarti nek selesainya jam 2 sore, salat duhurnya 2:30. Oh. Modele Piyayi Wonolela. Salat duhur 2:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin. Kagungan sifat rendah hati. Karena tenggene kitab Riyadhus Shalihin dijelasaken bahwa biyen neraka karo swarga niku pernah ngobrol. Neraka karo swarga pernah ngobrol. Ngobrol niku cara basa Cina dopokan. Kok orang ngandel kajenengan karo aku dopokan. Ngobrol neraka karo swarga dimulai dengan si neraka niki mengelontarkan pertanyaan karo swarga. Kata neraka begini, war-war swarga. Jenengan kok ya ning ngarep dhewe ora nyambungan. War-war ki maksude swarga. Kan besti neraka karo swarga niku mung beda panggonan. War-war tak kei ngerti ya. Aku ki neraka tekan saprene kowe si kosong melompong. Bisane aku neraka si kosong mergane menungsane ki si padha urip ning alam donya. Apa heeh neraka? Heeh. Ora percaya takon ke karo wong kedeleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Dalem. Jenengan masih ambekan? Berarti tesi urip. Lah neraka bilang, saiki aku neraka esi kosong. Mergane menungsane si padha urip ning alam donya. Tapi senajan aku neraka kosong, sesuk tekane dina kiamat aku neraka ana sing manggoni. Lah swarga malah karo sethithike ngece. Apa ya ana sing gelem manggoni kowe neraka? Ora percaya takon meneh karo wong Wonolela. Assalamualaikum. Sik bapak-bapak giliran sakmene akeh wong lanang kaya ora ditakoni. Bapak ke? Bapak ke? Woi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapake purun manggen ting swarga. Purun, sing teng andhap wong lanang-lanang. Ya dibagi panggung gedene kaya lapangan golf ngene iki kaya ora digunakan dengan maksimal. Assalamualaikum. Bapake kersa manggen ting swarga. Kersa, kersu. Mriki nadane ngono. Kersa, kersu. Wah. Mboten kersa ning kersu. Oh nggih. Bahasane Wonosobo berarti dialeke rada benten. Ngisor saka listrik. Assalamualaikum. Ibu-ibu purun manggen ting swarga. Purun, manggen teng neraka purun. Neraka krungu jenengan jawab boten, neraka jawab lenjeh. Kemenyek
ora gelem padha manggon ning nggonku neraka. Ora masalah. Pancen akeh wong jaim ngilari aku neraka, tapi ora masalah senajan ditawani ora padha kersa manggon ning nggonku, tapi ngesuk tekone dina kiamat aku neraka ana sing ngingseni. Sapa isen-isene neraka? Kata neraka, yang pertama al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Bapak ngasta buku mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Niki kula tang tenanan. Bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen? Orang nggawa buku tapi beto pulpen. Oh. Pulpennya pundi? Kejagongan. Waduh. Tekan kene ra nyandak pikiranku. Ngono kenapa aku ora takon karo wong lanang? Sekali ini takon jawabane nyeleneh ngono kuwi. Wis tak takon karo wong wedok. Assalamualaikum. Ibu ngasta buku napa mboten? Betul pulpen napa mboten? Orang nggawa buku, orang nggawa pulpen. Melewi parah ketimbang wong lanang. Orang nggawa buku, orang nggawa pulpen, lah betone napa? HP. Pantesan story WhatsApp penjelan kepek gambare mumpuni. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys, ngerti aku. Wis ora apa-apa lah, muga-muga HP-ne sing manfaat. Neraka niku matur bilih sesuk aku ana sing ngingseni, isen-isene aku yang pertama al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang yang suka memaksakan kehendak? Dompetnya kering, rekeningnya garing, tapi senengnya healing-healing. Duitnya pas-pasan, tapi senengnya plesir-plesiran. Tahu sebungkus regane 5.000, tapi lek nawar 1.500. Jatah belanja tersambat inilah. Jatah belanja tersendat, berase kisat, anak bojo ora kerumat, tapi rokoknya ora pernah telat. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tambahin meneh ora? Tambahin meneh ora? Al-mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak, gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tambahin meneh ora? Tambahin. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak gini ku. Nek duit cash blonjone teng Alfamart, tapi nek ngutang teng warunge tanggane. Jenengan keprok ono wong kene ngono kuwi. Kata. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Ya Allah, kerudunge warna apa? Ireng. Kerudunge warna ireng? Nggih. Perasaanku mulai enggak enak. Wonge jagong apa ngadeg? Ngadeg. Wonge nyekel mic? Nggih. Pernah weruh aku. Nembe kali ini pengajian punya ini nggo tumbal ki nembe ana. Untung aku wonge ora tersinggungan. Jajalnya aku tersinggungan mikir tak gletakno tak tinggal bali. Amplop wis tak tampani. Al-mutajabbirin, kata neraka niki teng kitab Riyadhus Shalihin. Isen-isene neraka yang pertama orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Yang kedua al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Wong-wong sing angkuh niku isen-isene neraka. Kata neraka. Ternyata Pak, setiap perilaku urusan dosa niku dimulai dari sifat sombong. Wong ora salat niku dimulai dari rasa sombong. Lah, salat jamaah ning masjid iki pegaweane wong tua. Wong enom ya kudu wayahe kerja nyambet gawe cemekel. Sing nang masjid ki pegaweane wong tua-tua, sing enom ya wayahe berprestasi mengukir masa depan. Ben sing salat gaweane wong tua. Niku rasa sombong, Pak. Merasa dia masih muda, besok masih hidup. Badan tesi sehat, akal tesi kuat mikir. Ternyata wong ora gelem salat niku adalah wong-wong perilaku dosa dimulai dari sombong. Dhek lali
Lamun si lamun umure nganti tekan dina ngesuk. Jaman sakniki Pak lari pagi sorene diantar kuburan ya pirang-pirang. Nggih to Pak? Jaman seniki beda karo jaman biyen. Wong biyen rata-rata umure dawa-dawa badane sehat-sehat. Soalnya napa? Dulu makannya real food. Bukan real food merek loh nggih. Real food niku makanan yang asli makanan. Yang bisa dicerna dengan baik. Mungkin kan mangane godokan telak, godokan budin, godokan ganyong, godokan gembili. Mangane urap kluban. Prihatin uripe wong biyen mula umure dawa-dawa Pak. Badane sehat-sehat maca Quran walaupun pun sepuh ra nganggo kaca sambung. Sampai zaman biyen mau nganggo nyamping. Pirsa nyamping mboten? Nyamping kuwi apa ya cara kene? Tapian blebetan jarit ketinggal ayu. Mergo wong men badane langsing-langsing. Sing lemu rasa tersinggung. Wong lemu tandane subur. Sing penting wong lemu kuwi ngaku. Aja ora ngaku. Nyajane mangane sithik. Niki pisane lemu kan gara-gara suntik kabeh. Lah sakniki Bu suntik kabeh napa mboten nonton pengaruh teng badan? Pengaruhnya luar biasa. Ya walaupun memang niki dianjurkan dan niki ya sehat-sehat mawon. Tapi nyatane zaman biyen Pak, umure dawa-dawa, badane sehat-sehat. Mergo napa? Daharnya niku daharan real food, makanan yang asli panganan. Lho zaman saniki nek ora seblak ora enak jarine cah wadok. Saya cocok-cocok saja dengan bumbunya seblak, saya tidak mengurangi pendapatannya bakul seblak lho ngapunten. Sing dodolan bakul seblak ya moga-moga sing barokah rezekine. Cuma nek bumbune seblak kula cocok ning mboten cocok dengan topping-toppingnya. Sehat niku seblak sakjane. Kencur, lombok, uyah, apa meneh? Bawang. Sehat niku Pak. Ning jebule pedes sing nganti level-level setan jarene. Ono seblak setan. Ya Allah, apa sing mangan ora belis kowe? Kula karo makanan-makanan zaman seniki kula Herman kula. Heran. Lho ya seblak level setan. Sing mangan apa ora belis niku. Ya pedes ya umumnya pedes. Ning pedesan iki pedes campuran zat kimia. Durung kerupuk mentah kok digodhog. Nah niki sing marake mboten patosa cocok niki tenggene padaran sehingga ya Allah memang zaman seniki ya ra memungkiri zaman men ya ana penyakit. Tapi penyakit zaman seniki kan gegiri sih Pak. Murni-murni bahkan lebih banyak varian penyakit zaman sakniki. Mboten percaya tanget kali Ibu, Dokter Emi. Niki sing pun maringi saweran kula niki Pak, kula diparingi sedekah kembang sih aku tak pamer. Niki alhamdulillah nih, aku diparingi saweran Pak. Niki jenenge bunga uang ini ki Pak, bunga uang. Niki orang mami dadak nabung ning bank wis ana bungane niki. Alhamdulillah kembang kabeh ya Allah. Niki Bu Dokter Emi adalah salah satu dokter ortopedi nggih. Ortodonis. Nggih, berarti dokter ngerawat gigi. Kalau semanten niku terinspirasi dari merongosnya Mumpuni. Ora percaya jenengan riwayate ngono. Sing akhir aku kepengin ketemu Mbak Mumpuni, kepengin nimbali Mbak Mumpuni dan kula kepengin sharing-sharing karo Mbak Mumpuni. Nembe ketemu malah untune wis ora merongos. Ya iya dina-dina wis dikramasi kok ya. Ora merongos, alhamdulillah ki aku diwehi iki. Abang-abang kabeh ana tulisane. Mbak Mumpuni, terima kasih sudah datang ke warga masyarakat Kedeleng dan saya bisa menghadiri pengajian bersama Mbak Mumpuni. Tepuk tangan buat panitia Kedeleng. Dan mohon maaf, ini saya maringi kembang bunga, buket bunga duit niki karena kula lek kondangan rada terlambat. Soalnya biyen kuwi aku ora kenal karo Bu Dokter Emi, dadi kondangane saiki ya Allah. Niki duit asli ki Bu Dokter. Ya berarti kena nggo tuku dekslet mengko karo bensin. Matur nuwun sanget. Tak pamer niki pamer pemberiane. Dalam dibagi. Ya Allah, ki jatahe nyong.
dadakan jenengan ngarep-arep barangan. Nggih sale Bu Dokter Emi sedake nggo nyong ngapunten nggih maaf. Wau Bu Nyai nggih sampun dipun paringi buket kembang. Iri mawon karo rezekine wong. Mboten napa-napa Pak Haji Sarmin. Pak Haji Sarmin. Moga-moga jenengan nggih rezekine sehat walafiat. Salam kangge keluarga, aja ngarep-arep bagian ning nyong. Wong dewek-dewek jatahe. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mau dadi lali aku ya. Oh iya, zaman saniki Pak penyakit sak warna-warnane penyakit. Saniki panganan iku ya Allah wis werna-werna modele. Maka muga-muga kanthi badan sehat walafiat kula panjenengan badan sing kok enggak sanggung ibadah. Amin Allahumma. Perilaku dosa apapun dimulai dari sifat sombong, dari sifat angkuh. Anak durhaka karo wong tua, wani nyentak wong tua, niku kan karena merasa dirinya adalah versi dari orang tua tapi yang dalam keadaan lebih muda. Wis di sekolah nong ilmune luas sehingga terkadang wani bentak karo tiang sepuh. Niku kan karena dari sifat sombong. Wong nyolong hake wong nyolong hake yatim, sampai nyolong duite wong. Duitnya masyarakat niku dari rasa sombong angkuh menolak kebenaran dia ngarani dheweke nyolong ora ono sing ngeruh. Ternyata setiap perilaku dosa dimulai dari sifat sombong sehingga swarga jawab neraka nek kuwi isen-isenanmu aku swarga ya sesuk tekone dina kiamat ana sing ngingseni. Sapa penghunine swarga? Yang pertama minat du'afai wong-wong du'afa. Siapa du'afa? Wong apes. Sinten wong apes? Maaf nun sewu bukan rasis utawi body shaming. Orang yang keterbelakangan mental. Nun sewu anak-anak autis niku disebut du'afa. Wong-wong apes. Yang jangankan untuk memenuhi kebutuhan pribadi niku harus didapatkan dari pertolongan orang lain, bantuan orang lain. Mula anak-anak autis niku punya sebutan anak surga. Karena memang termasuk du'afa, orang-orang yang apes. Yang kedua, penduduk neraka niku wa masakinihim, wong-wong miskin. Termasuk ya wong-wong sing ngrasa apes niku wong miskin yang nyambut gawe sedina nanging ora bisa mencukupi kebutuhan sedina. Niku ya termasuk penduduk swarga. Tapi si miskin aja gugupen GR. Karena ono lanjutane penduduk neraka walaupun du'afa walaupun miskin tapi fahum mutawaddi'una, orang-orang yang tawadu, orang-orang yang andap asor. Jadi walaupun miskin adalah penghuni swarga tapi kok ora sembayang, berarti niki miskin yang sombong. Ora sholat niku kan sombong. Lah wis melarat sombong. Umpamane sugih sombong, ben nyebeli Pak. Umpamane sugih sombong ya ana wajare karena nyombongke sugihe. Lah melarat sombong, sing disombongke apane? Melarate. Diam-diam jenengan pinter teng ajeng nggih Pak nggih. Lah wis miskin kok sombong, wong ora salat niku karena angkuh. Tapi nek miskin kok orang lakoni sembayang ya ora iso manggone tenggane swarga. Berarti Pak Lurah iso manggon teng swarga, Pak Camat iso manggon teng swarga, Pak Bupati DPR iso manggon ning swarga, tapi syaratnya fahum mutawaddi'una. Jadi orang-orang yang andap asor, punya jabatan, ora lali nglakoni syariat dan manfaat jabatannya kanggo masyarakat niku fahum mutawaddi'una. Berarti wong-wong sing andap asor. Maka Syekh Abi Mansur di dalam kitab Riyadhus Shalihin di dalam sarahnya, atau Syekh Abi Mansur niku nyaraih kitab Riyadhus Shalihin dari pangandikane neraka karo swarga dengan ungkapan al mutakabbir kal narojil al mutawaddi'un kal bid. Napa maksudnya? Syabi Mansur mengatakan dari perkataan neraka karo swarga al mutakabbir kal narojil, wong sombong niku kal narojil kaya kelopo. Kelopo cara mriki napa Pak? What? Kerambil. Berarti niki panci Wonosobo daerah mriki teh sing ngapak niki. Teng Temanggung mboten kerambil tapi kambil. Nggih kambil mboten nonton ere. Nek mriki kan berasal kalau nek mangan kelapa kreminan dadi kerambil ngono. Kerambil.
Wong sombong kal narojil kaya krambil. Krambil, Pak, wektu gining dhuwur, ngakune niku dheke sing paling dhuwur. Liyane cilik kabeh, liyane asor kabeh. Krambil lupa. Jebule krambil nggih ngatos-atos, Mbah. Miyos mriki. Ah, nggih, mangga. Nggih, ingkang putra napa wayah? Wayah, alhamdulillah nggih. Nyuwun es. Napa nyuwun troet-troet? Oh, nyuwun kondur. Nggih, mangga. Apa? Nyuwun sangu. Ya ana ninine iki ra apa-apa kok. Nggih nyuwun sangu, mboten nyuwun sangu. Nyuwun es karo troet-troet nggih, nderekaken monggo-monggo. Niki tetep ngajine sampai jam 2 sore. Sore pun nonton sing tereliminasi niki. Nggih, mohon izin monggo pun paringi mergi ya Allah. Mbah-mbah saniki dong rumati anak saniki ya. Mbah-mbah momong bayi. Ya ora apa-apa muga-muga batane sing sehat walafiat. Sakjane wonten salah satu kitab menjelaskan kalau seorang anak memaksa ibunya untuk momong putune niku adalah satu kedurhakaan. Kok malah jenang sing keprok maksudnya apa ki? Padha-padha nasibe. Ya memang jenenge nun sewu ingkang kathah nggih nyuwun pangapunten. Tentunya niki akan jadi polemik. Lho mumpuni ibuke niku lagi do kerja ning luar negeri. Lho dados aku ki wis sepuh dadi kon momong putu. Mboten masalah kalau ikhlas-ikhlas saja. Cuma ada cumanya nih. Dikhawatirkan ketika seorang nenek momong putune, maka akhirnya sing wayahe kudune karing ibadah njur akhirnya menika keusik dengan adanya putu. Karena secara sains ototnya nenek-nenek sudah tidak untuk momong bayi. Ototnya niku kari otot kanggo ibadah. Menawi ikhlas mboten masalah. Cuma menurut sewu tidak boleh seketika seorang anak niku mblosoke engko darah putu-putune dhewe ya si darah-darahe dhewe mboten saged. Karena seorang nenek sudah tidak ada kewajiban memberikan nafkah karo putu. Malah kadang-kadang sakniki ana seorang anak meksa mbah putri, mbah kakung momong putu jarene nitip kawit bayi abang sampai brengosen. Ki jeneng ora nitip ki numpang urip. Sedekah niku ya saka wong tuane kanggo putra-putrine. Nafkah kok sedekah. Nafkah niku ya saka wong tua dateng putra-putrine dan nenek tidak ada kewajiban memberi nafkah karo putu. Nek memaringi bubungan mboten masalah. Malah kok kadang-kadang ana anak mantu tersinggung karo mertuane. Abong kebangetan. Ana putu sepirang-pirang ya Allah. 5.000 wacan ora metu. Ki ora nono model ngono. Ya namanya nenek niku ya ora nono maringi kewajiban nafkah. Niku namung sekedar bebungah. Mula aja ngarep-ngarep sing werna-werna. Lho sakniki kok ada nenek yang momong putu ditongake nggih mugi-mugi atine ikhlas. Rezekine sing barokah. Umure sing dawa. Menawi ikhlas insyaallah ndadosaken swargane jenengan, Bu. Jenengan nggih momong putu. Heeh, ya ngarep-arep sangu. Kabeh-kabeh ngarep sangu mboten. Nggih niku do lutik-lutikan sing ikhlas Yu Sartina. Heeh. Moga-moga sing padha momong putu dipun paringi sehat dohir batinipun Allahumma. Putune wayahe anake saleh-salehah kabeh Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tuwa didik putra dipun dasari bab syariat agama supaya bekti karo wong tua dipun dasari adab lan tata krama. Eling anak iku amanah digulawentah ben saleh salehah ora jemu-jemu karo kolet ngilmu ngilangake bodolan keleru pancen angel Bu didik anak iku kudu sing
sabar telaten ngati-ati prayogane kon ngaji karo kiai dene besok gede dadi santri migunani cis apa fiski yuk nyambut Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyad asyani wa tarati atfata ya jiratal alamin ya uhai laju diwa karomi sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi. Ngapunten niku nadane nada prau layar ning kula rubah lirike niku kula ngrubah lirik ambek nek niku Pak tepuk tangan sik kuwi makasih segede to dadi prok barangan didik putra Pak soale Gusti Allah pancing pun ngendikaaken al malu wal banun zinatul hayatid dunya yang namanya anak niku perhiasan ngumpul ke duit nggo tuku perhiasan niku rada gampang lebih angel joko perhiasan mula Sayyidina Ali karramallahu wajhah titip pesen didiklah anakmu sesuai dengan zamannya duren-duren roti-roti biyen yo biyen saiki leres ngendikane Sayyidina Ali niku zaman biyen didik anak mah gampang sentak tok manut aja kayak gue bocah langsung mareni Pak zaman biyen pena zaman sekarang kalau anak disentak kata psikolog nggak boleh anak disentak kalau disentak mentalnya terguncang psikisnya terganggu jiwanya stres padahal mau disentak aja kena gue bocah jawab ayah jahat ayah udah gak dulu ayah udah gak sayang sama aku bocah langsung gawe surat mangkat minggat mentalnya bocah zaman sendiri no beda zaman biyen didik anak gampang nek anak didukani rata-rata mesti tumungkul Pak yang bu wong tuane bener bu salah tapi anak niku ngrungokke rumiyin dengan cara tumungkul kenapa? Karena pesannya lagu zaman biyen tetalane kuno lawan yakti kudu andap asor artinya bu wong tua niku ya kadang ora ana wong tua bener kabeh Pak kadang ya ana salahe tapi ketika lari zaman seni zaman sengien didukani mesti anak niku ngrungokke kanthi tumungkul tetalane kuno lawan yakti kudu andap asor wani ngalah luhur wakasane bapak den simpangi ana catur mungkur biyen liwat ngarepe wong tua karo dempe-dempe ngene saiki ndangak-ndangak Bu bocah zaman saniki non sewu beda karo mbiyen diomongi walando nduk kowe kuliah kuwi kudu bersyukur sampai bisane kuliah tak dolke bagianku kudune warisane nyong tapi tak dolke mergo ben awakmu iso kuliah mula sesuk nek awakmu kuliah sukses adadene ditulung bu prakteknya bener bu mboten prakteknya seperti itu atau seperti yang diharapkan orang tua ataupun tidak pokok mbiyen nek didukani karo wong tua tumungkul ngrungokno tapi hari ini Bu ketika anak diseneni karo wong tua namung ngucap walando ke sekolah mung kare mikir ngilmu ora usah mikir apa-apa ben bapak sing dadi tukang deres sira kanggo sikil-sikil kanggo srame geger adus kerenget banting tulang setengah mati nggo gedhekke kowe nggo nyenengke kowe nggo nyekolahke kowe mula kowe wis disekolahke ya dibiayani ngaji sekolah sing pinter anak jawab itu kan emang udah kewajiban orang tua ayah ya bener sih tapi kan gemesi arti wenyet anake dhewe dileboke maning gegeden ndase
Bingung wong to zaman saniki didik anak. Maka Sayyidina Ali karramallahu wajhah ngendikaken, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Maka menawi teng dalem pun diwarai ajari adab tata krama, jangan ragu menitipkan anaknya tenggene pondok pesantren. Lah mumpuni saniki ning pondok pesantren kuwi akeh ustad-ustad miring. Akeh ustad-ustad abal-abal. Aku wedi mumpuni mending tak didik dhewe karo agama. Loh, nun sewu ingkang kathah. Enggak setiap ustadz seperti itu. Ketika ada ustadz kok miring, itu oknum. Napa Pak? Oknum. Kaya teng Jakarta ada polisi yang menelindas ojek online. Iku oknum polisi. Enggak setiap polisi seperti itu. Walaupun yang seperti itu rata-rata polisi. Salah. Belani malah tadi kebablasan aku. Contoh mali Pak, teng Thailand wingi ada kasus, maaf ya, 9 oknum biksu melakukan nun sewu tindak asusila dengan cara nyewa wanita nakal. Padahal Pak, ajarannya tenggene Buddha, biksu niku adalah orang yang meninggalkan sifat keduniawian. Jangankan mikiri mobil, jangankan mikiri bondo dunyo, rambut sehelai pun gak punya. Atributnya yang botak niku adalah dalam rangka meninggalkan sifat duniawi. Begitu suci luhur ajarannya wong Buddha. Sampai-sampai biksu niku pakainya baju nggak seperti kita Pak, nggak mengikuti zaman, tapi pakainya baju ikhram. Cuma naik ikhram wong Islam niku kan naik umroh karo haji Pak, bayarnya paling murah 33 juta karo 70 juta wong haji. Lah wong biksu niku nganggo ikhram dino-dino, pakai sehelai pakaian yang tidak pakai jahitan. Ternyata sampai meninggalkan sifat duniawi nganggo klambi ikhram. Cuma wong Islam ikhramnya warna putih, biksu ikhramnya warna oranye. Terus niku baju ikhram tapi rasa jeruk. Meninggalkan sifat duniawi. Tapi kemarin polisi Thailand sedang menyelidiki 9 oknum biksu yang ternyata nyewa wanita nakal, dan tanpa sepengetahuan 9 biksu, si wanita nakal niki nyimpen kamera tersembunyi. Dan selama melakukan oleh wanita nakal niki direkam di dadosaken setunggal video dan untuk ngancam 9 oknum biksu. Nek sampean orang maringi sejumlah uang yang saya minta, maka niki video akan saya sebarluaskan tenggene media sosial. Kuatos sampai video niki bocor dan menciderai nama baik Buddha, yang akhirnya 9 oknum biksu niku mau ndak mau bayari wanita nakal, yang sampai hari ini terkumpul dana dari moroti 9 oknum biksu menawi dirupiahkan sejumlah 20 miliar ngone moroti si biksu niku wau. Lagi rame. Tapi kan niku oknum Pak, nggak setiap biksu seperti itu. Dan jenengan kok mireng kabar meriksani berita ada ustadz miring melakukan ini itu oknum. Mulane zaman akhir kan kudune wis wayahe kita teguh gandulan waton, kita balik maning maring kitab-kitab salaf. Contoh tenggene Ta'limul Muta'alim, ketika orang tua hendak menitipkan anaknya di pondok pesantren, maka hak prerogatif orang tua untuk memilih pondok pesantrennya kudu wong tuane sing milih niku. Dengan cara apa? Dititeni rumi niki pengasuhe lulusan pondok pundi, niki pengasuhnya putrane Kiai sinten, dewan asatid ustadahnya punya ijazah atau tidak, madrasahnya pondoknya di bawah naungan kepemerintahan atau tidak, peraturan pondoknya seperti apa, santri putra santri putri dipisah napa mboten, ustate mulang santri putri napa mboten, nek ustate kok mulang santri putri nganggo tirai napa mboten, atau di tempat terpisah atau tidak, niku jadi pertimbangan kita dan itu hak kita. Kok ono wong sing ngarani rewel temen mondok kari mondok, tidak Pak. Ta'limul Muta'alim pondoke kitab salaf niku ngatur menitipkan anak di pondok pesantren, menitipkan anak di sekolah, haknya orang tua untuk memilih, dan niku mboten rewel, itu satu keharusan. Mergo napa? Zaman akhir Pak, akeh wong akale do jungkir. Wingi tenggene Puncak Bogor, Jawa Barat, ada 200 orang bapak-bapak, yang paling tua umur 53 tahun dan yang paling muda 19 tahun mahasiswa, dan 200 bapak-bapak niki lanang kabeh. Sek durung rampung. Bapaknya protes, lah bapak-bapak yo lanang lho kepriye? Ya iya. Masa bapak-bapak 200 wadon kabeh yo malah salah. 200 bapak-bapak lanang kabeh, maaf Pak, melakukan hubungan tapi podo-podo karo lanange.
Dados 200 niku pasang-pasangan tapi lanang karo lanang. Berarti kan pentung-pentungan. Jenengan rasa mawing guyang-guyu karo mbayangke, aja dibayangke. Wis pokoke pentung-pentungan ngono kuwi. Dan ternyata Pak, sampai-sampai hari ini ada seorang anak SD kelas 4 melakukan pelecehan seksual kepada adik kelasnya kelas 2 SD, tapi setelah polisi menelusuri ternyata pelakunya lanang, korbannya juga lanang. Kelas 4 SD Pak. Tidak hanya tindak pelecehan dan kriminal, tapi ada jiwa penyimpangan. Niki zaman akhir Pak, teng Denpasar Bali lebih parah. Ada pemuda umur 21 tahun nggagahi sapi rolas. Sapi Pak. Anu dumpe podo-podo ndek bolongan. Ibu-ibu ki muslimat fatayat Aisyah, tugas kita tambah hari ini. Ayune aja mangkat kondangan tok. Metu ngomah wajar-wajar saja. Cantik justru kalau di rumah, orang mau dijaluki malah nawani. Saya sampaikan, hari ini sudah tidak ada tempat yang aman untuk anak-anak kita. Jangankan di tempat asing, jangankan di tempat luar. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Di lingkungan keluarga saja kadang anak tidak aman. Ada paman melecehkan ponaan, ada ayah tiri melampiaskan nafsu kepada anak tirinya, sak piturute. Mulane niki tugas kita, Bu, wong wedok ngasih tahu kepada anak-anak kita. Bu anak lanang, bu anak wedok saniki bocah dia mau ngindo, nek ana wong kok ngemek-ngemek, tahu ngemek-ngemek enggak? Iki basa Meksiko niku ngemek-ngemek. Demek-demek, demok-demok. Demok-demok apa demek-demek? Oh, sami mawon. Kalau ada orang selain kamu kok demek-demok. Lho jare demek-demek padha bae. Angel tenan. Nek ana wong demek-demek, demok-demok, ngemek-ngemek. Barang sing vital, tapi kan anak 5 tahun ke bawah nggak tahu barang vital. Langsung dikasih tahu. Nek ada orang selain kamu kok ngemek-ngemek demek-demek barang sing iki. Dan tidak boleh ada orang yang ngemek-ngemek barang sing niki. Nek ono wong sing ngemek-ngemek barang sing iki, teriak sing banter, paring pirsa karo ibu, aweh ngerti karo ibu. Seperti itu hari ini Bapak Ibu. Mula kenapa Imam Syafi'i begitu luar biasa nggone maringi pirsa, anak laki-laki anu ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok aku. Anak laki-laki disebut balik ketika maaf mimpi basah. Wong wedok ibu-ibu, anak lanang mimpi basah lan orane ibu-ibu niku lebih paham. Mula sakniki kula njenengan sedaya kudu lebih perhatian. Anak laki-laki disebut balik ketika sudah mimpi basah. Anak perempuan disebut balik ketika maaf datangnya darah haid atau menstruasi. Dan bocah wedok paling gasik haid niku ketika umur 9 tahun. Berarti kalau ada anak gadis sebelum umur 9 tahun kok sudah keluar darah, itu dipastikan bukan darah haid. Bisa jadi penyakit, harus langsung cek di dokter. Atau na'udzubillah min dzalik, mbok pilih niku adalah satu insiden kejadian. Soalnya paling gasik bocah wedok haid niku umur 9 tahun. Tapi Imam Syafi'i jaga anak-anak kecil dari predator begitu luar biasa jauh sebelum tahun 2025 dengan cara Imam Syafi'i mengutarakan kalau ada anak gadis umur 4 tahun. Umur pinten Bu? Anak gadis umur 4 tahun berarti kan belum balik karena belum haid. Lah anak gadis umur 4 tahun tapi wajahnya kelihatan cantik. Kemudian ada lelaki dewasa nanti ngucap ke ucap, bocah kok ayu temen. Baik niku gemes ataupun hanya sekedar ngucap, tapi kok ngucape bocah kok ayu temen. Kemudian lelaki dewasa niki demek karo bocah wedok umur 4 tahun, maka niki lelaki dewasane batal wudhunya. Walaupun niku anak gadis belum haid, tapi pun nganti keucap bocah kok ayu, berarti kan meriksani wis karo nafsu. Karena sudah bisa membedakan mana yang cantik, mana yang menarik dan mana yang tidak. Maka saya bersyukur merongos kawit cilik. Umur 4 tahun kok didemek karo lurah prayit, orang batal wudu nyong. Loh, ini Imam Syafi'i loh sing mengutarakan. Berarti dari sejak dulu anak-anak kecil sudah dijaga marwahnya dari predator-predator. Padahal waktu niku yo urung ana predator kaya zaman sakniki, predator anak. Nah,
Imam Syafi'i mengutarakan hal demikian. Kenapa? Nek zaman biyen aman-aman mawon karena metu ngomah mau nganggo nyamping namung nganggo apa mau? Jarit, blebetan jarit. Utawi zaman mien bujang prawan kok tengah wengi padang bulan metu ngomah jonjang ngumpet kobat sodor. Biyen lanang wadon bujang prawan tengah wengi dolanan petak umpet-umpetan nggone umpet-umpetan nang pekarangan bali ora meteng. Bocah zaman seniki geminjal-geminjale gara-gara setan gepeng. Bocah wedok zaman seniki balangi sing patok meteng, Pak. Kudune niki kan musim kemarau, Pak. Tapi kenapa udan? Niki sing diwastani udan salah mongso. Ana bocah durung nikahan wis meteng dhisik. Nek kan udan salah mongso niku. Mulane jaman sakniki pun mboten saged prediksine kaya mbiyen. Nek mbiyen wong prediksi niku pasti tepat. Karena nopo? Karena wong jaman mbiyen diatur kuwi manut-manut. Nah hari ini ya bersyukurlah zamannya pun modern. Bayi lahir pun dijilbabi. Karena nopo sakniki predator anak begitu luar biasa, maka mboten namung teng kota, teng desa pun kudu hati-hati. Maka adanya pondok pesantren, adanya madrasah, mari masyarakat saling membimbing anak-anak kita dan ikut memantau anak-anak kita sami ngaji tenggene pondok pesantren. Ketika ada pondok pesantren di daerah kita, warga masyarakat ikut mendukung, maka fa insyaallah pondok pesantren menika dadosaken berkah tenggene desane. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong jam berapa sekarang, Pak? Jam berapa? Jam 7. Jam? Boten ketinggal. Boten ketinggal, Dek. Ah, jam 11 kurang seperempat. Lanjut. Terus sampai jam 2 sore. Bapak kuat. Telung jam setengah kuat. Ibu-ibu sanggup. Oh, masya Allah ibune sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kembali malih Syabi Mansur ngendikaaken al mutakabbir kal narojil, wong sombong ki kaya krambil. Mau lagi bahas krambil kan ya Pak? Sadurunge ana iklan liwat wau nika. Krambil niku ketika di atas dia sombong. Sombong niku menolak kebenaran. Dia ngaku paling atas sehingga yang lain asor kabeh derajate. Tapi krambil lupa mau ngarep dadi santen. Kerambil niku asor derajate Pak. Sepisan, wong met kerambil, tahu met enggak Pak? Met niku metik. Cara mriki napa? Ngemet tuh. Wong ngemet kerambil ora nono sing dadak macak sik, ora nono. Wong met kerambil ora mawi dadak dandan sik. Ya mosok arep met kerambil kok nganggo sarung BHS, klambine koko. Lebar siram pun ngangge pomade, nganggo pecis mawon pecis awing. Ya ora nono. Wong ngemet kerambil dadak macak sik ora nono, Pak. Rata-rata wong ngemet kerambil niku malah ngirasirus bali saka alas. Nganggo kathok kolor, telanjang dadak, keringete badege luar biasa. Kerong gawa bendok. Langsung tekan dhuwur pencelas mawon niku kerambile mak jelang gedebuk tiba, sing tiba kerambile dudu wonge. Nggone tiba kerambil ora mawi dadak dialasi, ora disemeki, Pak. Langsung tebluk mon tibakno maring lemah. Bareng wis tiba maring lemah ditututi karo sing menek, njur kerambile arep dadi santen dadak dislumbat. Bar dislumbat pirsa slumbat. Sami to mriki? Lebar dislumbat dari dikeplak. Dikeplak dari dicukil. Bar dicukil dari diparut, bar diparut dari di mau ngarep dadi santen Pak. Wone ning dhuwur sombonge luar biasa kuwe ora patut. Tapi jebule mau ngarep dadi santen dadak diselumbat, dikeplak, dicukil, diparut, diperes. Bareng wis diperes dadi santen, dimasak dadi lawuh masak santenan, disuguhaken karo tamune. Tamune jawab, "Ngapunten nggih kula lagi ngilari santenan." Nah menawi lebar mam santenan iku jan cengele kenceng, kolesterol langsung dhuwur. Terus ngapunten kula tak milih kangkung mawon nggih kali kecombrang. Wis dimasak angel-angel dadak diselumbat. Wong nyelumbat kelapa ya ora ana, wong nyelumbat kelapa ning ngarep panggung. Nyelumbat kelapa mesti ning pekarangan kono. Nggih to, Bu? Jebule wong sombong niku di puncak penghujung hidupnya
asor derajate beda karo wong ngandhap asor. Al mutawaddi'un kalbit, wong rendah hati kaya semangka. Semangka apa semangka? Semangka apa semangka? Semangka wite mung sak nyari. Ngertos sak nyari? Sak driji. Duwe oyot mung oyote mung sak rambut. Ning semangka punya prinsip hidup. Semangka niku enggak mau hidup numpang tenggene tanduran liya. Jadi dia hidup enggak mau merugikan orang lain. Walaupun uwite mung sak nyari tapi woe gedene sak malah ngungkuli klopo. Woe gede malah iso ngungkuli klopo karena semangka punya prinsip dia mau hidup di ladang gelem rekoso. Walaupun hidup di ladang justru semakin kepanasan, semakin manis rasanya. Bareng wis hidupnya bener-bener andap asor rendah hati. Aku nek dadi semangka tak pamer karo klopo. Harusnya dadi semangka tukule maring dhuwur karo pamer ki aku ki. Woe luwih gedhe ngungkuli kowe. Harusnya semangka pamer wong wite sak nyari woe gedene ngungkuli klopo. Tapi klopo semangka mikir. Semangka mikir nek aku sombong tukule maring dhuwur ngalamat semplak aku. Mula sing akhire semangka milih rendah hati, andap asor tawadu sehingga bareng dadi semangka weh gede bareng dipetik tekan ngomah menika dipun plekeh dadak dikumbah se. Lebar dikumbah gari dilap. Peso sing arep nggo ngrajang bekae pesone dikumbah se. Anu mau lebar nggo ngrajang lombok karo brambang. Diasah sik gari dicuci, bareng dicuci pesone si dilapi meneh. Bareng mlekeh semangka, lek mlekeh ngati-ati banget. Bareng dirajangi gedene karo kudu padha karo sing semangka liyane. Bareng ngono siapne piring sing paling apik, ditata kanthi rapi. Bareng wis ditata rapi, semangka manggone ning ngarep dhewe. Upamane cuaca mendung rada panas, mangan semangka sing dahar ngucap, segere. Wong ngandhap asor, Pak. Mulya derajate niku sing diwastani semut ireng anak-anak sapi. Lho semut ireng ku anake sak sapi. Niku gambarane semangka. Semut niku wong ngandhap asor. Dilihat mesti seringe kathah ingkang nyepelekaken semut, tapi pintere semut sampai dipun abadikan tanggene kitab kita nggih niku Al-Qur'an disebutlah surat An-Naml. Karena saking cerdasnya semut, cerdas, rendah hati, pekerja keras, andap asor, ning tetep cemekel nyambut gawe. Sing akhire duwe anake sak sapi. Kaya dene semangka wite sak nyari, woe gedene ngungkuli klopo. Nek wong tua kok rezekine bersih, nyambut gawene halal, tetep andap asor, mangke diangkat derajate saka putrane. Niku sing cara Cilacap ora ketemu awak, bakal ketemu anak.